dasarmu malah kapura Prabu Bokar pateni jalaran Kae Ratu sing gawe susahe wong cilik. Kae Ratu Gung Binatara langing Prabu Bokar Kae Ratu sing ora duwe kasekten apa-apa. Buktine negarane saya suwe saya entek kawulane ora wani jajah negara liya-liyane. Yen pancen duwe kasekten mesti wani jajah negara liyane. Nanging Kae Ratu buta sajenge urip aku ora tau wedi karo buta. Kanjeng Ibu kowe kalikan ora? Rikala geger perang ana negara Kestina, upamane aku ora dipenggak lawan Paman Gandamana, wis tak entekno buta-buta pringgon kani rikala lakon pamuksa. Lho, mangkerian. Mangkerian.